info suasana Mojosari nek awan bolong ya, lumayan rame wong riwa-riwi. Nah ini salah siji kopi legenda ya, kopi ini warung kopi ngarepe Ruko Royal. Nah ini buka 26 jam. Iki nek isuk ya rame, rodok sore ya rame, apa maneh bengi polo ya. Nah, nek butuh bahan culture-mu iso mampir sing nang jero Ruko Royal iki Tomoro Cafe. Iki gratis polo. Parkirnya gratis ya. Ojo kuwatir, langsung mlebu wae. Engko awakmu dikeki print notae iso diurupno ning ngene apa itu jenenge ning tukang parkire nek wis metu ya. Wis ojo kuwatir, boloku ngopi los pokoknya ojo lali diombe kopine ya. Nah iki yo bukake 26 jam ora wis. Tak tutup belas iki wis tak prei blas kanggo bahan ngopimu pokoknya. Wis sakmene bolo yo. Wis terpantau rame dalane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.